Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah sekabiane puji iku lillahi kagungane Allah Al-Barri kang gawe bagus, Al-Jawadi kang akeh oleh peparing, Alladzi zat jalat kang agung apa nikmatuhu apa ni'amuhu pira-pira nikmate alladzi mulai agung nganil ihsai anduh saking den planggeri anduh saking den planggeri bil a'dadi kelawan pira-pira hitungan. Dinikmati Allah kan jauh dari dihitung saking akeh. Almani kang paring anugrah, Almani kang paring anugrah sapa Allah bil lubfi bil lutfi kelawan paring taufik maring taat, kelawan paring taufik maring taat atau maring lakoni taat, wal irsyadi lan nuduhaken maring taat, lan nuduhaken maring taat, al-hadi napa kang nuduhaken ila sabilir rasyadi maring dalan kang jejeg. Sak tembung nek dili nek sarah kakean kila-kila boleh salah siji. Ila sabilir rasyadi maring dalan kang jejeg mawon utawa nek nang sarah niku nek sing apa sabilir rasyad iku dalilul huda wal istiqomah. Nek sing ngono al muwaffiqi kang paring taufik sapa Allah litafaqquhi maring merti-merti paham fit dini ing dalam agama. Paring taufik man ing wong. Iki maf'ul muwafiq man ing wong. Latofa kang ngersakaken kebagusan sapa Allah kang ngersakaken kebagusan sapa Allah utawa alladzi ora apa-apa. Bihi kelawan man waqtarahu lan milih sapa Allah utawa alladzi sapa milih sapa Allah lan milih sapa Allah ing man minal ngibadi saking pira-pira kawula. Ahmaduhu muji sapa ingsun ing Allah ablago hamdin kelawan luwih katoge puji, wa akmalahu lan luwih sampurnane hamdin, wa azkahu
lan luweh mundak-mundake hamdin wa asmalahu lan luweh sumrambahe hamdin wa asyhadu lan nekseni sapa ingsun an ing sak temene kelakuan iku la ilaha ora ana pangeran iku maujud illallahu angin Gusti Allah al-wahidu kang maha suwiji al-ghaffaru kang akeh oleh ngapura wa asyhadu lan nekseni sapa ingsun anna Muhammadan ing sak temene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku abduhu kawulane Allah wa rasuluhu lan utusane Allah al-mustafa kang den pilih al-mukhtaru padha maknane ya kang den pilih sallallahu wasallama alaihi wazadahu salam muga-muga paring rahmat takzim sapa Allah Gusti Allah wasallama lan muga paring rubo kamulyan sapa Allah alaihi ing atase Kanjeng Nabi wazadahu lan muga-muga nambahi sapa Allah ing Kanjeng Nabi fadlan ing kautamane wa syarafan lan mulyane ladaihi aingin dahu ing dalem ngersane Allah amma ba'du anapun ing dalem sause maca basmalah hamdalah lan sholawat salam fa innal istighalah mongko sak temene ketunggul bilang ilmi kelawan ilmu iku min afdhalit dhaati setengah saking luweh utama-utamane pira-pira taat ngabekti ing Allah wa aulama lan luweh utama-utamane perkara ungfiqat kang den engokaken utawa den tasarufaken den infakaken kang den engokaken utawa den tasarufaken fihi ing dalem ma ai surifat niku ungfiqat ai surifat kang den apa tasarufaken utawa den engokaken fihi ing dalem ma apa nafaisul auqati pira-pira nek diwalik ya pira-pira wektu kang edi utawa nek ora diwalik ya pira-pira edine pira-pira wektu Bismillahirrahmanirrahim. Waqad aksara lan teman-teman ngekehaken sapa ashabuna pira-pira ashab kita. Ashab itu maksudnya ya pengikut Imam Syafi'i, itu maksudnya ashabuna. Jadi apa kuwi podo-podo melok Imam Syafi'i ngono kuwi lho dianggap sebagai kelompok yang berkumpul makna berkumpul dalam ittiba pada sapa Imam Syafi'i ngono lho. Sapa ashabuna pira-pira ashab kita utawa ya kanca kita tapi kanca tidak pernah kenal pada bermadhab Syafi'i. Sapa ashabuna pira-pira ashab kita rahimahumullah ngakehaken minat tasnifi ing kitab kang den karang mini kalake zaidah ya ana sing di mana fi ngono barang
detek zaidah minat tasnifi ing kitab kang den karang rupane minal mabsutoti pira-pira kitab kang den beber pira-pira kitab kang den beber wal mukhtasarati lan pira-pira kitab kang den ringkes wa atqanu mukhtasarin utawi luweh kuku-kukuwe kitab kang den ringkes iku al muharraru kitab muharrar lil imami keduwene imam Abil Qasimi niki napa jenenge bi umin au biab apa kuwi lakop ya lakope Imam Nawawi kuwi maaf An-Nawawi Ar-Rafi'i ya Ar-Rafi'i rahimahullah taala di tahqiqati kang duweni pira-pira tahqiq niku ya nyataken masalah sak dalile saged niku tahqiq niku isbatu mas'alatin bidaliliha aw illatiha ma'a raddi qawadihiha jadi tahqiq niku menetapkan masalah beserta dalil atau ngilatnya dan juga nolak ngerot qawadih hal-hal yang membuat cacat ditepis diberikan keterangan kemudian dia ditetapkan dengan diterangkan dalilnya atau ngilatnya itu tahqiq ditahqiqati kang duweni pira-pira tahqiq utawa nyatakaken masalah sak dalile atau ngilate wa huwa utawi muharrar iku kasirul fawaidi kang akeh pira-pira faedai mumdatun tur dadi tetanggenan fi tahqiqil madhabi ing dalem nyatakaken madhab muktamadun jadi muktamad itu lebih tinggi daripada mumdah ya tapi karena kuwi makome madhuf ya disebut kabeh ngene disebut salah satu sudah mewakili muktamad lil mufti itu ya sudah di atas mumdah fi tahqiqil madhab tapi jenenge makom madhuf ya disebuti kabeh muktamadun tur kang dadi rujukan ngerti dadi rujukan ya lil mufti keduwene wong kang fatwa wa ghairihi lan sakliyane mufti bayane ghair min ulir raghabati ini di fathah min ulir raghabati saking pira-pira wong kang duweni demen maring perkara bagus waqadil tazama lan temen-temen nyanggupi sapa musannifuhu wong kang ngarang ing muharrar rahimahullah yaitu sapa Ar-Rafi'i ya sing ngarang muharrar Ar-Rafi'i betul ini takrib muharrar kuwi saka apa Sarah Kabir langsung Sarah Kabir kuwi sarah apa? Wajis. Pun ditekani mau rahimahullahu taala ayyanussa ing yen toh waqadil tazama lan teman-teman nyanggupi sapa musannifu wong kang ngarang ing muharrar rahimahullahu taala ayyanussa ing yen toh mertelaaken sapa musannifuhu alama ing atase perkara sahahahu kang nyohehaken ing ma
sapa mu'dhamul ashabi agung-agunge maksudnya ora kok ashab yang lemu-lemu ya ora. Apa kuwi mayoritas ngono lho maksudnya. Sapa mu'dhamul ashabi agung-agunge to akeh-akehe ashabus Syafi'i. Wa waffa ditasdid oleh ora oleh. Lan napa niku wa waffa lan nuhoni sapa musannifuhu bima kelawan barang iltazamahu kang nyanggupi sapa musannifuhu ing ma wa huwa utawi ma iltazamahu iku min ahammi au ahammul matlubat asli min ahammil matlubat au ahammul matlubat iku min ahammi au ahammul matlubat luweh penting-pentinge atau setengah saking luweh penting-pentinge atau luweh penting-pentinge pira-pira perkara kang den suprih. Jadi itu merupakan sebagian dari hal yang dicari yang penting atau bahkan itulah hal yang penting itu. Jadi sebagian dari hal yang penting karo langsung ahammu langsung kan beda, benar loh. Lah macane dibablaske mergane kuwi apa ahamune kuwi lho mudhofe ring matlubat mudhofilae tapi diguak siji dadekke siji. Mulane ahamine sing arep gak usah ditanwin wong kuwi mudhof. Mudhofilae matlubat kuwi dadekke siji. Yo sing au ahammu kuwi ora diwaca apa jer mergane kuwi ngatofe nang ora ahami tapi nang langsung min ahami itu jadi khobar. Lakin fi hajmihi tetapi nek iku tetep ing dalem apa bentuke utawa jirime muharrar kibarun utawi gede yang juzu kang apes ngan hifdhi saking ngapalaken ing muharrar sapa aksaru ahlil ngusur boleh telu ngusur luwih akeh-akeh ahline mangsa kang hadir akeh-akeh ahline mangsa kang hadir illa ba'da ahlil inayati kejaba setengahe ahli dan paringi pitulung tentang sarai diterangke kecuali orang yang diberi anugerah khariqul ngadah berarti gelem apalan sing gede-gede njuk sampai sukses itu khariqul ngadah. Dadi wong sing apa seneng ilmu khariqul ngadah ora kok iso mabur kuwi. Khariqul ngadah hafal sarah kabir. Saiki kira dadi framing bahwa pokoknya urusan kurikulum ada kuwi digawe-gawe mbok ngapusi mbok ora. Padahal ya cara anu ya penak ae ngono kuwi. Si ae iso mabur ya ora gumun manuk lho iso mabur. Apa si ae iso ngilang ya setan iso ngilang. Jadi apa orang yang ilmiah dong ya gak patek gumun gak patek seneng nek ngono lho. Kalih dian jajan. Nah, kurikulum ada yo istiqomah dalam belajar, istiqomah dalam ibadah, kurikulum ada wapi. Faro'a itu mongko iki minar ro'yi ya. Jadi saya berpendapat ngono ya oleh utawa ada tafsiran ai ikhtartu. Faro'a itu mongko milih sapa ingsun. Ikhtisarahu ing ngringkes muharrar fi nahwi nisfi hajmihi ing dalam sepadane separone jirime utawa bentuke muharrar.
kayaknya lebih ini separuh lebih. Mulane tadi ada apa nahwi ya kurang lebih lah. Jadi muharrar kurang lebih 2 kali lipat minhaj. Nyapa kok diringkes lias hula drapun yen to gampang apa hibdu ngapalaken ing mukhtasar. Enten jadi iki karena kemerosotan wisan diringkes semene iku karena apa himah merosot ya akhire ya ulama panggah ngopeni gaweke sing cilik ben diapalke. Saiki semene wis tobat. No tapi ya apa kuwi kejaman dhisik wong engkres ya panggah enek ngono lho. Jaman Ibnu Hajar iku ya enek cerita. Jare ya hafal sarah kabir ngono, tapi barang sing enteng-enteng jare ya mbulet ngomongé ngono. Maca nek kitab apa Ibnu Hajar menyampaikan. Jare hafal sarah kabir tapi hukum fikih sing enteng-enteng mbulet. Kodake ya rumangsane ya luwih ngalim ngono. Bae jaman dhisik ya enek ngono. Saiki kuwi mondoke sawi ngajine wakeh bekabeh tapi ya mbulet gedang rumasane wis di atas segalanya. Nggarai kan yo kadang yo mari ngaji didueleh ngono to. Ya bekabeh wong serga budal terus tapi ora tau disinau lho. Mari ngaji deleh ngono. Bekabeh nggo jimat akhire ora tau dibuka. Nah itu ya aja ditiru jenenge. Dadi Mbah Kun niku cerita jaman nek Bendo ku pernah sak kamar karo Mbah Sur tapi sedelok. Gak kuat paling Mbah. Dadi niku nek kamare Mbah Sur kuwi ora oleh turu. Anake wong keturon. Ora oleh gelar apa? Lemek niat turu gak oleh ya keturon turune. Dadi ya wis kesel yang gledak karo nyekel kitab pengganggu keblak dhewe. Nah cuma ini pas saya sampaikan maksudnya saya mau apa kuwi cara mentaskah iki simbah ngapusi pura anu tak critake nek Gus Hamid. Gus Hamid langsung ngono. Anake gak enek sing oleh niru. Atine sing kuwi lho, sinau karo ngene. Gak usah ditiru. Apa rusak ta? Basur kan gerah akhirnya. Ya artinya ya yang lain sing kuwi apa sinaune ngono kuwi ya terus tapi kuwi lho karo turuan kuwi lho. Iku Mbak Sur ndak boleh diteruskan karena apa? Merusak. Kuwi materi Mbak Sur pas zaman nang Bendo. Dadi ora kok dideleh mari ngaji. Nek Syekh Mahmud iku ya sing diceritake kamare. Ya Syekh Mahmud iki kamare ora kena nggo turun rumah pas nek Bendo. Mergo kitab yang kena gue turun miring dok kamar Syekh Mahmud ini gue Mahmud Mukhtar Basir Budi sing apa kelas loro waliyah kelas piro gurune Gus Hafid. Nah itu saya mendapat cerita dari Gus Lutfi. Beliau pas nek Bendo kuwi abdine nek pagi itu buatkan kopi sak gelas sak cangkir jadi karo apa nasi sak cawan ngerti cawan sing lepek iki. Engko ngger sore dijupuk. Iku kopine habis, segone kelong separuh. Setiap hari ngono. Sampeyan arep niru Syekh Mahmud ngono kuwi nggih selan jagake 300 sampean ndiap iso. Nah iya sing 100 kan nggo kuwi apa kopi karo sego semono to. Nyirane peken wis aku tiap hari gawekno kuwi. Waktune wis sinau full. Wis gak masak sampean kuwi apa. Ya engko nek mau wesele sampean 500 ana kon ngumbahke pisan gelem kira-kira kuwi 400 peken lah sing 100 kuwi nggo. Nukoke kopi sedina siji ta karo sego sak. Ngono kuwi lak ya berarti sebulan sampean entuk beras kira 3 kilo gak enak lho. Aku tahu 3 kilo ya sedina liwat 3 gem sedeng. Lah ku yo gak enek kalau nggo gem beras kuwi. Setengah lepek kok. Dadi nek aku mbiyen bapak lek kongkon ngono kuwi nek pondok kuwi awakmu serawung karo sing apa pinter pisan awakmu ngabdi. Dadi ngono awakmu gak iso teko. Utawa
Nek ora nemu sing ngono karo sing goblok pisan awakmu sing sinau tapi tanggung jawab cah kuwi pinterno. Lah engko nek anu apa awakmu apa kuwi kongkon-kongkon kuwi awakmu pengen nggo sinau. Nah, alhamdulillah nek pondok ketemu sing pinter akhirnya aku ngabdi. Lah jam 3 menit digugah ngono kon apa ngancani ngising. Ya tak lakoni. Tapi dhek sugih ya, dadi ya nek anu apa. Aku turu ngono iki nek arepe nek rokok karo korek. Rokokan. Kucek-kucek no isi sumet kene rokokan. Mergane apa kon ngeterke ngising kok wis dirokok ngono. Bare kon ngeterke ngising nang ngarep lawang dhisik. Kene meneng delok dhek melung-melung kan jereh arek. Tapi pinter. Nah, jadi pas aku butuh ngono nek pas ora apa ora karep ngono ya. Teko ijazah zaitun terkipe piye mbuh gak ngerti. Nah, tapi wong butuh ya sabar. Ngono ya tinggal lunga. Engko bar ya kira-kira nek langsung dhek gengsi ngono lho rada iki maro meneh. Ngopi yo. Bocah selo nang ngopi. Ya budal ngopi ora mesti nek masalah bayar ki dhek duit akeh kok. Seneng dikancani. Mari mulai ngopi takok kene. Dilayani sak kamar tok kitab. Jadi apa kuwi? Apapun yang apa yang bisa mengantar pada ilmu ya jalankanlah, entah dengan khidmah atau mau dengan membayar, misalkan waktu kita butuh banyak, nah duitnya korbankan untuk membayar. Nah itu kan fatul apa apa fatul apa taklimul muta'alim toh. Jadi nek awakmu duwe duit akeh gak usah nulis kan, dhisik kan gak tuku kitab ya, tapi apa nulis ya. Dan nek duit akeh itu kon buruh kiai, waktunya untuk belajar. Ngono lho. Lah ini kan manfaat untuk bolode sing ra duwe duit, dibayar kon nulis ke. Awake dhewe waktu untuk nulis kan akhirnya iso untuk belajar. Artinya semua dikorbankan lah, buat duit, buat apa korbankan. Kalau untuk ilmu ngono. Bu waktu, bu duit, bu apa ya turu ya dikorbankan ya ngono. Jadi insya Allah enek apa kuwi kerelaan untuk berkorban, baik yo apa kuwi mau bondo atau tenaga utawa turu yang dikorbanke ngono ya ndang iso. Jadi aku mbiyen belajar jamul jamak suwi ora iso. Basa nek Banyuwangi ternyata ada cerita seperti itu. Kiai kuwi ya nek sarang ngaji jamul jamak ora iso. Ngger disinau angel ora iso kita bisa dakwahke kanca meneh. Wahke tuku meneh. Ora iso diwehke kancane meneh tuku meneh. Aku ya mikir, berarti intinya kan ada pengorbanan, ada wasilah. Lah aku ora tak ndek duit nek apa jalur itu kan ya batak iso. Nah, akhirnya saya jalur lain. Pengorbanan itu tidak hanya harta ya, bisa yang lain. Akhirnya aku nulis. Jadi saya tulis kalau saya pikir per huruf. Nek urung paham nanti dulu saya tulis. Nah, akhirnya alhamdulillah ya sidik-sidik mulai paham-paham ngono. Tapi ora sampai khotam, wis rada iso nerkep, wis rada iso paham ngene to carane musonep menyusune ngono. Bar kowe rada males nulis. Lah pas iku ya kecoba nyen kula niku sekolah mboten saged tuku kitab niku Jamul Jawamak niku kula nggo kitab Pak Lek kula. Kitab kuno ngonoan. Lah Pak Toib kan weruh. Kitab kuno ngono kuwi ya wis enek maknane titik ngger rada ra iso ngono. Ayo sing kitab bisa enek maknane iki rujuke nek ndi. Alikane gojlok gitu. Dadi kula mboten duwe kitab Jamul Jawamak sampai lulus niku. Kitab Pak Lek iki. Terus mbok sidane duwe ora ya? Biyen pas mulang kae aku nyilih wae perpus kok malah ya. Dadi mulang angkatane sapa ya? Kayak aku nyilih wae perpus kok nek arep apa arep sekolah. Dadi nek mari mutolaah iku anu nek ana sing wangel tak catet nek kertas. Budal wae perpus. Aku sidane duwe ora Jamul Jawamak kita bisa sampai saiki. Durung duwe gitu. Oh duwe Jamul Jawamak tok, Jamul Jawamak tok kudu hasiah benar.
Terus pundi? Ngoten. Jadi kula pas pertama mriki niku riyen biyen ngaji karo Gus Kapit. Kene wis teko nanggone nunggu Gus Kapit teko. Lah mbok wong teko karo arek-arek sekumpul. Lho iki mulai ngajine to. Nggih. Sik ya. Durung tuku kitabe aku nyeta terbeda mbaten kula. Arep ngaji kitab gek tuku po iso. Artinya kita nek enek sing ngono kuwi ya njur berusaha ya berarti iso tenan aku ya kudu iso ngono lho. Ambien gomen kuwi. Ngaji kita belum lagi arep tuku. Tapi ya kok iso ora enek maknane lho sak itu. Terus ndi tekane mau lias hula fibduha. Lias hula drapun yen to gampang apa fibdu ngapalaken mukhtasar ma'ama sartane ma'ama hali sartane perkara adumuhu kang ngumpulaken sapa ingsun ing ma ilahi maring mukhtasar. Saya bubuhkan, saya tambahkan. Ngono lho. Dadi setelah ngringkes kemudian juga ada penambahan ya wajidhu fawaidan bihal gina nek cara napa ngamriti. Insyaallah mun ngersakaken ing apa ma'adumuhu sapa Allah Gusti Allah taala niki litabarruk ya litabarruk insyaallah. Dadi nek apa kae surat Al-Baqarah kae kan enek inna insyaallahu lamu tadun ngono ya. Nangon kae apa sing apa antat bahu baharah kae lho iya awale. Qalu atattakhiduna huzwa qala inni a'u apa piye iku kan yo enek apa iku insyaallahu lamu tadununa kan kon jelaske sifate Baqarah kuwi njur akhire dijelaske njur kari ini insyaallahu lamu tadununa kuwi nang Jalalain dijelaskan itu enek hadis gak salah itu kalau Bani Israil waktu itu tidak mengucapkan insyaallah itu ya sampai kiamat tidak akan paham Baqarahnya kayak apa. Jadi aja njur kuwi lho. Kadang kan nek dikon janji ngono janji yo besok apa kuwi ora sekolahe budal terus nggih insyaallah ngono kuwi ora insyaallah ki dolanan mboten lho. Biasanya gurune nesu pisan ngono. Gak usah insyaallah ngono. Nek insyaallah gak tenanan lho iki yo ora ngerti insyaallah pisan. Insyaallah ora kok nyuruh sakarepe dhewe. Malah nyebut Allah itu kan berarti yo nek niate elek mosok gak wedi pas kudur. Nyebut asma Allah. Bayane mah minan nafaisi nyatane pira-pira perkara kang edi. Edi ki bagus, al mustajad dadi kang den wilang-wilang bagus. Minha iku setengah saking nafais al mustajaddat ya, ini bubuhan tambahan dalam minhat yang tidak ada dalam muharrar ya. At-tambihu tawi ngelingaken ngalakuyudin ing atase pira-pira qaid fi ba'dil masaili yang dalam setengah pira-pira masalah. Iya kang utawi kuyud minal asli saking kitab asal ajil muharrar iku mahdhufatun pira-pira kang den buang. Ada penambahan qaid ya. Wa min halan iku setengah saking nafais mawadhi'u utawi pira-pira panggonan. Niki nahwul khamsin ya. Sekitar 50 tempat. Yasiratun kang kidik. 50 kuwi sithik. Zakaroha kang nutur sapa ar-rafi'i ing mawadhi' yasirah fil muharrari ing dalam muharrar ala khilafil mukhtari ing atase sulayane pendapat kang rajih. Al mukhtar teng mriki ajir rajih. Tapi awas nanti dalam apa istilah fuqaha ada istilah qaul mukhtar itu gak dhaif loh. Gak mu'tabad loh, gak rajih tapi dhaif. Nah, ini bukan istilah itu. Ini maksudnya apa mukhtar ya rajih nih. Ing atase sulayane pendapat kang rajih fil madhab yang dalam madhab ada 50 tempat dari muharrar yang apa itu ke menyalai yang rajih. Nah ini
sistem meringkas itu macam-macam. Ada yang langsung, ada yang tidak. Jadi nek engko nang kaya manhajul tulab itu kan langsung. Nek kaya apa minhaj ini tidak langsung, artinya dia ringkas apa adanya muharrar. Setelah itu kalau beliau tidak cocok baru dikomentari diganti kultu. Nah, jadi pertama mungkin al-asoh A, ngono toh? Nah, ini karena masih hanya ngeringkas muharrar, setelah itu kok beliau tidak setuju kultu al-asoh B. Nah, ini nek sampean macane kitab sing panjang-panjang sarai terkadang gak dirampung ke kultune gak rampung titik copy pastene pas bahsu ya salah. Ngono lho. Jadi ini menyangka bahwa Imam Nawawi itu mengatakan itu asoh, ternyata tidak. Ngono lho. Nah, itu masih meringkas muharrar tok. Paham? Nah, baru diberi kultu itu dari An-Nawawinya. Makanya diselesaikan dulu. Nek apa ngopi paste dijelaskan dulu sampai akhir. Nah. Iki apa kuwi salah satu resiko kita belajar pakai samilah. Kadang kan kita tidak tahu belakangnya langsung dipotong misalnya. Makanya iso samilah itu nek wis lumayan mumarosah. Lumayan mumarosah. Mergane metik tengah moro-moro orang ngerti ngarep burine pancen dong ngerti pembahasannya kan yo. Takut salah paham seperti itu. Fil madhabi yang dalam madhab ya madhab Syafi'i. Kama sataroha koyok ulai bakal ningali sapa sira ing mawadi insyaallah taala sira tingali wadihatin ingkang pira-pira pertelo ingkang pira-pira pertelo wamin halaniku setengah saking mawadi ibdaluma utawi ganti ing perkara kana kang ana apa mah min alfadhihi hale saking pira-pira lafadhi muharrar ana iku ghariban kang aeng itu ya waliane masyhur itu au muhiman utawa kang nekaaken utawa kang nibakaken ya au muhiman utawa kang nekaaken utawa nibakaken salah cipta utawa kang nekaaken salah cipta khilafal shawabi ing sulayane bener diganti bi audhoha kelawan lafat kang luwih pertelo. Jadi nek lafadhi muharrar itu gharib atau bahkan apa kuwi maksude tapi koyok-koyok malah B ngono lho, karena lafadznya sulit maka akan diganti dengan yang audhoh wa ahsara lan luwih ringkes minhu tinimbang saking makana min alfadhihi ghoriban diganti ya salah mau wis bi audhoha ya diganti bi audhoha ya rupane badali audhoha bingi barotin lho kok bae diulang badal lho awakmu jurumiyah lho wis enak ya piye wa amaddhammatu fatakunu alamatar lirafni fi arba'ati mawadhi'ah terus ya fismim lah kuwi badal fine diulang oleh ngoten. Nek Al-Qur'an ya laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Liman itu badal saka lakum. Rupane liman ngono lho. Diulang boleh. Ya kuwi nang jurumnya golek ono lho sing pas apa mau fismi mufrad nang sarasa. Kaya nang kawat Duri apa-apa lak diterang. Biang ibaratin rupane bingi barotin kelawan pira-pira tetembungan jali yatin kang pira-pira pertelo wa min halaniku setengah saking mawadhi ya kok mawadhi ya mau rujuke aku salah kabeh berarti nafais ya minha iku nafais kabeh lho aku kok mawadhi malah baleni kuwi nek ndi mau pertama kan mulai minha mawadhi uyasirah ya. Nah minha, nah itu jelas bener nek kuwi pertama ngarai. Njur lebare wa minha ibdaluma kana min alfadhihi ghoriban ya. Nah kuwi nafais baleke. Kok kecredot tulisan. Wa minha lah. Wes nafais ya. Iku setengah sange nafais bayanul qaulaini utawi mertelaaken ing qaul loro li Syafi'i nek qaul li Syafi'i. Wal wajhaini lan wajah loro lil ashab. Wat tariqaini lan tariqah loro ai ikhtilaful ashab fi hikayatil madhab
ai hikayatul ashab li apa kuwi ikhtilaful ashab nggih ikhtilaful ashab li fi hikayatil madhab, perbedaan pendapat ashab dalam meriwayatkan madhab. Maksudnya begini, misalkan dalam masalah A, di sini menurut sebagian ashab ada 2 qaul dari Imam Syafi'i. Nah, ashab yang lain enggak, di sini hanya ada 1 qaul. Nah, ngerti enggak? Ini namanya apa? Torik nanti. Fihi torikun al-awwal al-jazmu bi sihhatihi wasani wasaniyah at-tariqah as-saniyah, misalkan apa itu fihi qaulani. Paham? Yang pertama kan mengatakan al-jazmu berarti hanya ada qaul 1 kok. Qaul yang torik kedua mengatakan ada 2 qaul di sini. Nah, ini berarti ada apa? Ada khilaf dalam meriwayatkan madhab. Apakah dalam hal ini Imam Syafi'i punya 2 pendapat atau 1 pendapat? Nah, jadi ini sering kok. Di sini bagaimana khilaf? Khilafnya apa? Ada khilaf atau tidak? Paham? Khilafnya ada khilaf atau tidak? Lalu malu. Nah, ini yang satu kan mengatakan hanya ada 1 qaul, berarti tidak ada khilaf. Yang satu mengatakan ada 2 qaul. Itu nanti torik bahasane nek ngono. Wan nasu lan apa kuwi? Wan nasi ya. Wan nasi lan mertelaaken nas aili Syafi'i ya. Nas itu li Syafi'i di sini bukan Quran hadis. Ini nasil Imam. Wa maratibil khilafilan apa kuwi derajate khilaf. Pira-pira derajate khilaf ai kuwatan wa dukfan. Lemah atau kuatnya khilaf. Fi jami'il halati, yang dalam sekabiani pira-pira tingkah. Halat ini artinya adalah halatul khilaf min kaunihi aqwalan au wujuhan. Jadi khilaf itu ada kalanya khilaf sesama pendapat Imam Syafi'i. Imam Syafi'i banyak pendapat yang dicetuskan. Nah, itu aqwal namanya atau qaulani nek loro. Dan seko ashab itu wujuhan. Nanti dijelaskan keadaan khilaf ini sebenarnya khilafnya apakah semua dari Imam Syafi'i atau sebagian dari apa yang khilaf itu antar ashab, atau bahkan nanti 1 Imam Syafi'i 1 ashab. Nah, karena ashab terkadang ada apa qaul ashab melakukan takhrij. Nah, ngoten lho. Fa haitsu aqulu. Nah, ing dalam mongko ing dalam sekirane ngucap sapa ingsun iki dieling-eling nanti dipakai ini istilah fil minhaj. Fil adhari ing lafat fil adhar awil masyhuri utawa fil masyhur berarti faminal qaulaini mongko saking qaul loro. Artinya berarti piye? Awil aqwali utawa pira-pira qaul. Artinya Imam Syafi'i punya 2 pendapat atau lebih. Nanti yang kuat saya sampaikan dengan bahasa al-adhar titik-titik. Ada. Paham? Ini kalau khilafnya kuat. Nah, nek khilafnya lemah, artinya apa? Kekuatan qaul itu yang satu kuat sekali, yang lain lemah semua, maka saya katakan al-masyhur hada. Paham? Manten. Fa la iku jelasane. Fa in qawiya mongko lamun kuat apa al khilafu khilaf qultu mongko ngucap sapa ingsun al adhara ing lafat al adharu titik-titik. Wa illa lan lamun ora qawiya fal masyhuru mongko ngucap sapa ingsun ing lafat al masyhur titik-titik. Paham qawiyal khilaf itu? Penake lah. Cara awakmu kuwi ditawani, awakmu milih nikah karo si A utawa si B. Lah si A karo si B ya wedok kabeh, ya ayu kabeh. Iku lek nang atine akhire perange nemen to. Ya si A ku ya karep, si B ya karep. Nek kabeh kok ora oleh ngono lho. Nah, jadi saat Anda memilih salah satu ini kan akhirnya Anda kan memilih apa itu al-azhar. Donge semua zahir, semua cantik, yang paling cantik yang sampean pilih kan akhirnya. Nah, tapi nek pomo sampean kon nikah si D utawa si C. Lah si C kuwi wedok, si D ku lanang. Nah, kira-kira sampean milih sing wedok kuwi wis gak nek perang, khilafnya ndak ada, dia dilemah sekali ta. Lah iki nek ngene
berarti sampean memilih itu ya ora kok apa kuwi al-asah atau al-azhar ya as-sahih mergane nek milih sing sijine yo gak sahih kuwi padha lanang. Jadi khilafnya lemah sekali siji gak muktabar mergane ngono lho. Nah, makane as-sahih karo al-asah kuat mana? As-sahih. Ngono lho. Nah, al-azhar karo apa mau al-masyhur kuat mana? Al-masyhur. Nah, paham? Karena saat pakai al-masyhur berarti meninggalkan sesuatu yang lemah. Kayak mau saat milih mau C meninggalkan D kuwi lanang. Gak nek gedune blas ngono lho. Nah iki dalam pendapat ulama itu kan semua imkan benar. Lah nek al-azhar lawannya itu ya zahir berarti kemungkinan benarnya juga tinggi. Paham? Meninggalkan pendapat yang kemungkinan benarnya tinggi ini kan risiko. Sedangkan as-sahih yang kita tinggalkan itu pendapat yang fasid berarti ninggalke barang fasid ya ora nek gedune blas ya. Tidak mungkin salah. Ini kan yang dicari muradullah. Hukum Allah di sini bagaimana? Saat ada dua pendapat kan kemungkinan yang benar si A, kemungkinan si B, gitu loh. Nek khilafnya lemah berarti yang satu ini kemungkinan benarnya kecil sekali. Gitu loh. Berarti kita meninggalkan pendapat yang kemungkinan benarnya kecil. Nah, yang kita pegang berarti lebih mantap. Nah, nek meninggalkan sesuatu yang kemungkinan benarnya besar, lagi kan resiko, gitu loh. Pun selesai itu untuk qaul. Maksudnya pendapat Imam Syafi'i yang berbeda baik 2 atau 3 atau 4 ila akhirih. Nah, kalau nanti keduanya sama kuat, maka yang terkuat saya sampaikan dengan al-azhar. Kalau tidak imbang, salah satu sangat kuat, yang lain sangat lemah, maka yang sangat kuat itu saya sampaikan dengan bahasa al-masyhur. Ngono paham? Nah, muqabilil masyhur berarti ya gharib sing liyane, ngono. Wa haitsu aqulu lan ing dalam sekiranya ngucap sapa ingsun al-ashaha ya al-asahu kada wa kada ngono lho. Lafaz al-ashah awis sahih utawa lafaz as-sahih kada wa kada faminal majhaini mongko saking wajah loro berarti saking ashab khilaf antar ashab atau satu ashab pendapatnya beda-beda ya bisa. Awil aujuhi utawa pira-pira wajah. Jadi khilafnya bisa 2, bisa 3, bisa 4 pokok semua dari ashab. Fa in qawiya mongko lamun kuat apa al khilafu khilaf kuntu mongko ngucap sapa ingsun al asah ing lafat al asah wa illa lan lamun ora qawiya fas sahihu mongko ngucap sapa ingsun ing lafat as sahih wa haitsu aqulu lan ing dalem sekirane ngucap sapa ingsun al madhhaba ing lafat al madhhaba utawa al madhhabu hikayah al madhhabu kada wa kada faminat tariqah ini mongko saking tariqah loro. Tariqah itu apa? Ikhtilafu mau ikhtilaful ashab fi hikayati atau riwayatil madhab ngono lho. Mau. Jadi dalam meriwayatkan bagaimana madhab Syafi'i terjadi khilaf baik warna loro atau telu atau papat atau lima ngono lho. Nah, nanti yang terkuat riwayat yang paling bagus yang paling kuat saya beri petunjuk dengan lafaz al-madhab. Al-madhab kada wa kada. Berarti ini khilafnya dalam meriwayatkan madhab. Faminat tariqah ini mongko saking tariqah loro awit turuki utawa pira-pira tariqah. Wa haitsu aqulu lan ing dalam sekirane ngucap sapa ingsun an-nassu wa hadza huwa an-nas misale utawa nasso alaihi utawa nusso alaihi fahuwa mongko tawin nas iku nassus Syafi'i nase Imam Syafi'i rahimahullah. Amin. Wa yakunu hali ono iku hunaka ing dalam kono-kono masalah apa wajah dhaifun kang dhaif. Paham? Kalau saya bilang hadza huwan nas berarti ini yang dari Imam Syafi'i dalam keadaan ada mukhalif, ada qaul lain yang dhaif dicetuskan oleh ashab. Berarti apa? Ashab mungso Imam Syafi'i ngono lho. Nanti sing milik Imam Syafi'i disebutkan dengan bahasa an-nas. Paham? Nah, ngono lho. Jadi ashab punya suatu pendapat beda dengan Imam Syafi'i. Nah, au qaulun utawa qaul mukharrajun kang den toaken saking nas. Qaul mukharraj ditakhrij. Paham takhrij itu? Saya contohkan lah.
Imam Syafi'i itu punya nas dalam hal ijtihad fil qiblah. Ijtihad fil qiblah setelah orang itu ijtihad di mana arah kiblat, memutuskan arah A adalah kiblat ya. Nah, setelah itu ijtihadnya berubah, maka ijtihad sani dipakai walaupun di dalam sholat. Di pertama ijtihadnya kiblate kono Allahu Akbar. Tengah sholat ijtihadnya berubah kiblate kono ya serong. Dipakai terus. Bahkan sampai satu sholatan apa kuwi 4 arah gak apa-apa. Ngono lho. Pindah-pindah istihadnya berubah dipakai istihad dua. Nah, dalam itu disorehkan oleh Imam Syafi'i akhadha bijtihad as-sani. Nah, kan tetapi dalam babul istihad filma beliau itu tidak menerangkan istihad sani itu dipakai atau tidak. Jadi saya punya air dua wadah atau 3 wadah, pokoknya harus tangadut. Nah, saya yakin salah satunya suci, salah satunya najis, tapi lupa saya. Sing ndi sing najis. Nah, akhirnya untuk bisa saya pakai wudu saya istihad dulu. Istihad itu ya dieling-eling dengan mencari ciri. Ciri ini wadah dieling-eling mau iki didelak-delok ngono lho. Ya sisi misale oh iya iki sing enek apa ireng-irenge mau kuwi sing suci ngono misale sing wadahe enek ireng-irenge ngono. Ini istihad. Nah, ini istihad berubah. Pertama itu memutuskan yang suci ini ya. Kemudian setelah wudu ini masih tidak dibuang. Yang satu tidak buang. Lah arep wudu meneh lho, istihad meneh lah kok berubah. Sing mau diklaim sebagai apa najis, malih dzon qawi ini yang suci. Lah boleh dipakai atau enggak istihad yang kedua. Nah, itu enggak ada keterangan. Akhirnya ashab itu satu mengatakan, oh ini kan di bab apa mau jenenge kiblat. Imam Syafi'i kan mengatakan bisa dipakai. Berarti yo nang kene padha. Nah ini takhrij. Mengkaji masalah A dari masalah B yang ada nasnya. Paham? Nah, yang satu beda. Ya berarti di sini tidak boleh. Sebagai bukti apa? Di sana diterangkan boleh, di sini tidak, menunjukkan tidak boleh. Itu qaul mukharraj namanya. Paham? Ya kaya awake dhewe to, mentangdirkan lah nek awake dhewe ngono. Makna takhrij itu apa? Mengeluarkan suatu apa? Kesimpulan dari suatu nas. Ini kan ada nasnya dalam istihad fil Ka'bah ya. Boleh. Lah di sini tidak ada. Dikaji dari nas itu dibawa ke sini. Jadi sebenarnya kita basul masail itu produk metode takhrij itu yang kita pakai ngono lho. Maksudnya kita hati-hati ini kita memasuki area yang sebenarnya ya areane kelas tinggi ngono lho. Saat ibaratnya gak sore lho nek. Sebenarnya kelas kita ya kuwi donge meng nakel iku donge sing sore-sore tok. Tapi kita sering apa kuwi takhrij atau tamdir atau apa itu donge rada lumayan kuwi kan. Kelas tinggi kita masuki ngono. Terus wahai su aku lan ing dalam sekirane ngucap sapa ingsun al jadida ing lafat al jadid fal qadimu mongko utawi qaul qadim iku khilafuhu surayane jadid ya. Kalau ditulis al qadim kada wa kada walaupun tidak ditulis qadim beda ya berarti qadim beda. Paham? Terus endi? Awil qadima utawa ngucap sapa ingsun ing lafat al qadima utawa ya praktek ku al qadimu kada wa kada au fi qaulin qadimin utawa lafat fi qaulin qadimin kada wa kada fal jadid mongko utawi jadid iku khilafuhu sulayane qadim utawa qaul qadim kuwi wa haitsu aqululan ing dalam sekirane ngucap sapa ingsun wakila kada ing lafat wakila kada fa huwa mongko utawi ya kila kada ngono maksudnya ya kadane kuwi dong fa huwa mongko utawi kada iku wajhun wajah dhaifun kang dhaif. Wajah berarti saka ashab ya, yang dhaif kalau pakai sigot kila. Wasahihu utawi kang sahih awil asahu utawa kang asah iku khilafuhu sulayane kadza. Lho kok wasahih awil asah ya tadi kalau khilafnya kuat berarti al asah waliane. Nek khilafnya ndak kuat berarti sing sahih
waliane. Paham? Pokoknya yang diberi kila itu yang lemah. Wahai su aku lulan ing dalam sekirane ngucap sapa ingsun wa fi qaulin kada ing lafat wa fi qaulin kada. Nah, wa fi qaulin titik-titik ini lemah ya. Farrojihu mongko utawi kang rojih iku khilafuhu sulayane kada. Wa min halan iku setengah saking nafais masa ilu utawi pira-pira masalah nafi satun kang edi adumuha kang ngumpulaken sapa ingsun ing masail nafisah ilaihi maring mukhtasar yang bagi kang sayugya apa Allah yukhla. Ini Allah yukhla itu sarwani menyampaikan langallahu minal ikhla. Bunyo apa ngono kuwi langallahu. Maksudnya tidak mantap sarwani. Lah saka opone nek gak ikhla. Ya wis itu ikut itulah. Apa Allah yukhla yen ta ora den sepekaken. Apa alkitabu kitab ayil minhajut talibin ora den sepekaken minha saking masail nafisah, tambahan-tambahan ini yang tidak ada dalam muharrar. Jadi nanti saat diringkas menjadi manhajutul tulab, nah itu juga ada tambahan lagi, ngono lho. Lah nanti tambahannya itu diterangkan dalam Fathul Wahhab, mana titik tambahannya sing ditulis hadza min ziyadati hadi min ziyadati itu di minhaj ya ada. Entah itu qaid atau apa. Jadi kadang nang kono saya Zakaria menulis wa takbiri aulamin takbiri hiyo itu berarti beliau mengganti lafadz di minhat lafadznya beda. Nah, itu ora kok sombong ngono lho. Itu ya apa kuwi tahaddud bin nikmah diparingi apa kuwi lafadz sing luwih apik utawa nek gak ya apa kuwi mau menyemangati sing maca lah. Ben semangat sing maca. Dan ini Imam Nawawi juga sama, manhajnya tadi nek lafate gharib sulit dipaham diganti juga. Nah, juga ditambahi yang tidak ada di muharrar kok penting dilebokke qaid kurang ditambahkan. Njur sing sing nang muharrar kurang sip, kurang muktamad ya diganti sing muktamad ya. Begitupun nanti Syekh Zakaria juga niku kan apa kuwi ma'a ma yasuru apa kuwi wadomam tu ilaihi ma yasuru ma'a ibdali ghairil mu'tamad minhu biladin napa niki kurang ma'a ibdali ghairil mu'tamad bihi ya. Jadi nanti oleh Syekh Zakaria dianu lagi minhaj yang tidak mu'tamad saya ganti yang mu'tamad juga. Nah karena ya semua saat ngarang itu ya punya istiadat masing-masing. Lah engko sing Fathul Wahhab ya kemungkinan masih dianu lagi oleh Ibnu Hajar sing tidak muktamad bagi Ibnu Hajar beda lagi. Gitu kan. Wa aku lulan ngucap sapa ingsun fi awwaliha ing dalam kawitane masail nafisah kultu ing lafat kultu wa fi akhiri halan ngucap sapa ingsun ing dalam akhire masail nafisah wallahu a'lam ing lafat wallahu a'lam. Ini untuk membedakan mana tambahan saya. Ngono lho. Dadi pas kultu ini berarti tambahan dari saya. Setelah itu wallahu a'lam selesai saya kembali ke ringkasan muharrar ngono lho. Nek agak diwehi ngene nanti saat sampean belajar itu sering bingung memang. Jadi iki kola fin nihayah ngono. Iki rambungnya suka endi, iki lebare mulai musonat komentar sendiri kapan ngono lho. Terkadang kan sulit. Nah, karena tidak diberi intaha, tidak diberi nang kene wallahu a'lam ini untuk memudahkan pembaca ben ngerti titik enek ndi selesai. Wama utawi perkara wajat tahu kang nemu sapa sira ing mah bayane ma min ziyadati lafdhatin nyatane nambahi sak lafat ai biduni kultu ya ai biduni kultu ada penambahan sak lafat tanpa saya bilang kultu karena misalkan menambah qaid saja wanah wihalan sepadane lafdhah nambahi ngalama ing atase perkara fil muharrari kang tetep ing dalam muharrar faktamid ha mongko tetanggenano sapa sira ing ziyadah
fala buddha mongko ora ana indar iku maujud min saking ziyadah. Jadi yang kamu temukan loh, nek muharrar gak enek koit iki kok iki ditambahi peganglah. Nah, itu sudah saya tatkikkan. Nah, itu harus ada tambahan itu, ngono lho. Wa kadzalan iku kaya iki ma wajadtahu min ziyadati lafdh. Ma utawi perkara wajadtahu kang nemu sapa sira ing ma. Ya dia seneng nemaca ngene iki, kaya kok ngoyo men Imam Nawawi aku lho nang mburi ngerti nek kuwi tambahan utawa gak wong ora tau urung muharrare. Lah ya aja ngono. Ya dikejar coba. Goleki. Nah, muharrare. Wa kadzalan iku kaya iki kuwi ma wajatahu min ziyadati lafdhah mau ta'i perkara wajatahu kang nemu sapa sira ing mah bayane ma minal adkari nyatane pira-pira dzikir. Sira temu mukhalifan ingkang nulayani lima maring perkara utawa keterangan fil muharrari kang tetep ing dalam kitab muharrar wa ghairihi lan sakliyane muharrar bayane ghair min kutubil fikih nyatane pira-pira kitab fikih. Mau apa ma wajatahu ya fa'tamidha. Mongko fa'tamidhu mongko tetanggenana sapa sira ing ma. Nyapa fa ini mongko krana sak temene ingsun iku hakok tuhu nyataaken sapa ingsun mau kan wis diterangke to tahqiq itu apa netepaken dengan dalil. Jadi saya telah kaji dalil-dalilnya ngoten lho. Iku hakok tahu nyataaken utawa netepaken mau sapa ingsun ing ma mengkutu bil hadisi saking pira-pira kitab hadis al muqtamadati kang den gawe tetanggenan. Nah, jadi nek kamu temukan dalam minhaj kok saya menyampaikan dzikir-dzikir kok beda sama muharrar dan bahkan beda sama kitab fikih lain, peganglah karena itu telah saya kaji dari kitab-kitab fikih karena lafaz-lafaz dzikir itu kan tauqifi ya hadisnya. Nah, itu karena saya temukan yang disampaikan di kitab-kitab fikih itu menyalahi yang ada di kutubul hadis akhirnya diganti. Nah, jadi Imam Nawawi itu dulu ingin belajar ilmu kedokteran. Terus malim oke tak itu ingin belajar ilmu kedokteran beli kitab. Tadi aku itu karangannya sopo ahli kedokteran itu Ibnu Sina gak salah. Enek nang Samilah sing 60 giga itu sing milik Sidogiri. Ya 60 giga berapa kuwi? Milik Sidogiri itu ada aku lali tau maca aku didik. Kelas jenenge apa ngono. Nah, iku basa Arab sinau apa ilmu kedokteran itu lagi beli kitab iku atine peteng misal. Nah, akhirnya beliau paham bahwa ini enggak baik, akhirnya didolne kitab ini. Lah, keinginan keinginan hati untuk belajar itu dibatalkan karena pertimbangan ketakwaan pada Allah itu akhirnya oleh Allah diganti. Beliau diparingi binuka atine ilmu hadis. Nah, merelakan tidak belajar ilmu itu. Nah, kemudian itu kan dibahas loh, tidakkah Imam Syafi'i itu berkata bahwa al-ilmu ilmani. Salah satu adalah ilmu teblo. Mosok mentengi ati iki ngono lho. Ada yang mentaujihkan maksudnya Imam Syafi'i al-ilmu ilmani itu satu ilmu din yang dimaksud ini adalah ilmu tasawuf. Ya sijine ilmu teb itu ilmu fikih. Berarti ilmu teb kuwi gak masuk kabeh ngono lho. Ada yang seperti itu. Berarti satu kan untuk jiwa, ilmu tasawuf dan akidah itu. Lah satu ilmu teb itu kan untuk badan. Nah, itu maksud Imam Syafi'i ilmu teb itu ya ilmu fikih. Yuk ada yang lain onda yang dimaksud Imam Syafi'i ilmu teb ya memang itulah kedokteran kesehatan itu. Nah, mengapa kok Imam Nawawi mentengiati karena yang beliau beli itu adalah kitab itu tercampur sama tidak murni masalah kedokteran tapi tercampur dengan filsafat. Nah, iki lho sing nggarai petengatine dene filsafate iki ngono lho. Jadi sampean mondok akhirnya gak iso kuliah sapi turut gak usah getun ngono.
semua butuh pengorbanan. Imam Nawawi itu pengorbanan dengan ikhlas ya akhirnya ya langsung diganti oleh Allah. Jadi dibayar kontan. Insya Allah di akhirat masih ada ngono lho. Ya terkadang dibayar kontan, terkadang tidak ya. Lho nek kene lho enek ceritane mbiyene wong sregepe pol sinau ngono, tapi ra iso. Lho wis sregepe ra umum, ra iso suatu ketika suwan Mbah wah, kula mboten saged-saged pripun yai Mbah Zaid jawe piye ncen awakmu ra duwe jatah ngelmu. Nuwangis wong. Lah tapi ya bare diterusi Mbah Zaid, putumu sok ben ngalim. Enggak hilang perjuangan. Nah itu aku ceritani Pak Waib jare sing done Pak Waib itu wis lahir waktu tahun piro ngono lho kuwi cerita karo aku wis lahir wis sing di anu Mbah Zaid kuwi lah. Tapi aku urung tau roh wong ngono. Suatu ketika pas lewat daerah iki meh mampir dong penasaran pengen roh wonge kuwi lho. Tapi ora sida. Aku juga ngerti sing dikersake kuwi sapa wong biyen. Nek sing saiki putune ya mungkin ya gek cilik gitu. Kayak biyen pas Habib muas salat kayak biyen yo cerita kuwi. Mesti nek cah wedok kesasar nek alas. Nah, akhirnya saya sore grimis dhek kan nyiup nek emper omah. Ya enggak ngerti omahe sapa. Lah mbok saya bengi-bengi dhek bingung, ora terang-terang ya. Akhirnya lagi aku nek saya bengi nek kene pangan macan niku. Bingung akhirnya yo dodok. Ya dodok iki jerone wong lanang siji lho. Nah iki wong wedoke salihah iki. Nah dadi nginep nek kono dhek yo sangat takut ngono lho. Dadi ora wani turu. Wedi digarap nek cah lanang kuwi. Nah, setiap saat dhek nginceng sing lanang. Maksudnya turu porung nek turu kan yo rada anteng aku ngono lho, walaupun tetep dhek ora wani turu. Nah, setiap kali diinceng kuwi weruh cah lanang kuwi mleboke tangane nek lilin. Balik nah. Tambah bingung deh kok tiba aku nginep nek omahe tukang sihir ngono. Nah, sampai isuk ngono kuwi. Lah mbok wis awan diterke nek calanan kuwi nek omahmu ndi tak terke. Yang wis diterke nek omah ya calanan kuwi ya di apa? Nang ruang tamu, saya wedok mlebu. Nah, ngomong bapake Pak hati-hati kuwi ketoke wong rada aneh kuwi kaya tukang sihir. Lah kenapa nduk? Diceritake sawenge iku tangane dilebokke lilin ditarik. Tapi pas ditemoni nang apa? Bapake ditekoki bapake. Sampeyan donge sinten? Ya kula wong kono kae omahe kono. Diceritake anakku cerita ngene. Carane kuwi ya wah itu urusan saya dengan Allah. Tidak bisa saya ceritakan. Dipaksa akhirnya disumpahi. Akhirnya ceritake dheke lho jenenge sewengi wong takwa kuwi wadul basor sak piturute kuwi numpuk sahwate. Dadi aja kaya mbiyen dani dewa jare otak kotor karo rambut tok ngacem ngono. Rambute kono apa nutup ngono dhisik dani dewa pas anu ngono kuwi nek saiki wis gak dani dewa rada malih saiki pro karo apa mbelani Islam secara zahir. Gak ngerti wong-wong artis ngono. Nanti saiki kan akeh sing mbuli ngono. Lah rambute kon jilbabe aku lho ora pupu ora ngaceng dasar otak kotor ngono. Akeh sing mbuli ngono ya tidak seperti itu. Jadi nek ya gue enak seorang sufi rabi ya bolak-balik rabi ya ngono nek sing mbuli. Sufi kok roba rabi ya. Dhek jawab ngono lah iya to. Awakmu diumbar setiap hari ya karo wong wedok ya diwasi ngono kuwi lho ya. Cerok apa sentolope yo entek wisan tenagane. Nah, kuwi tak reksa tenan dadi numpuk. Nah, begitu halal ya nyopo to barang halal ya oke saja. Nah, aku sing haram mau awakmu lho tenagane entek nang sing haram wisane. Dadi wis diubral-ubral kuwi. Jadi semakin apa takwa menjaga itu ya ngumpul to. Dadi sawete gede. Lah kuwi calanan kuwi anak cah wedok mertamu nang kono bengi dhewean kuwi ya nemen gejolaknya. Akhirnya ya kuwi setiap gejolak tidak tertahan, dia masukkan tangan api iki kan dhek ngomong karo nepsune nang ati.
Ya nek arep dilakoni ya rono tapi jajalan sik ngono lho. Geni neraka kira-kira kuat poga iki nganggo donya dhisik ngono lho. Nek kuat leboke ditahan terus isi gak kuat tek. Lah nafsune turun. Berapa menit iku udah naik lagi ngono lho. Akhir leboke nek dijajal nek emang kuat ya gak apa-apa ngono lho. Terus naik dia ngono berkali-kali sampai subuh. Jadi cah loro padha saleh dong sing wedok salihah sing lanang ya ngono. Nah, akhirnya bisa cerita ngono sing kuwi bapake cah wedok kuwi ya akhirnya njur paham oh ya wis nek ngono. Sik tak goleke tangga ben go seksi ngono langsung diakati. Lah kuwi jari Habibe dibayar kontan langsung oleh Allah. Ya sing lucu sing sebelum kuwi Habib cerita ya seputar ngono. Sing wong lanang dihapusi. Dadi kon dandake omah ngono lho dadi diceluk tanggane kon dandani omah. Nggon nek sing bocor omahe, masa mlebu wong saleh apik ya kon nulungi ya gelem. Begitu dhek mlebu dikanceng lawange. Lah kuwi. Masa tekak njero bingung deh. Tapi saking bingung ya akhirnya pokoknya cari alasan untuk selamat kuwi kari-kari kan dhek kondo mules wetenge. Kondo mules akhirnya yo di diculke kono nek WC-ne. Nah, tapi ora iso metu enggak omah untuk keluar itu wis ditutup kabeh dikancing. Nah, akhirnya nek jero WC iku dia bingung. Cuma ngolor-ngolor piye karo mikir cari apa selamat. Iku wong lanang digodho wong wedok lho. Wah, akhirnya nek WC kuwi dhek oleh ilham ae. Dadi ne oleh cara kuwi, oleh dhek ngising sak awake iku diblonyoi taine dhewe lho. Lah wis metu. Yo sing wedok diparani ndang nek apa karep ngono. Sing tak gemblung awake dibuka lawe ndang ngono lunga. Kuwi ceritane kuwi yo anu lebare awake wangi kuwi. Nah dadi nek donya awake wis wangi baru wis diblonyoi tae. Jadi pas aku mondok anyar kuwi enek cah pondok sing pengen aku ngono. Jadi kerja dhek nek rondo. Jadi sekitar jam 09.00 dhek tekak pondok ngos-ngosan keruwingete akeh. Iya pucet barang kuwi. Ya akhirnya tekok kancane, "Awakmu nyapa to? Ya ngene mulai kemeringet ngono kuwi ngos-ngosan." Pertama ora iso semaur siji cerita kuwi. Jadi dirayu nek apa majikane lho. Apale kon mijeti ngono lho. Wis nang kamar kuwi dirayu dhek ora gelem blong. Wayu ket ngene apa bose tekan pondok ngontal. Arek-arek liyane goyo kabeh malah dhek mengke kesen diguyu goblok. Cakep bumen. Ternyata enak ya santri ning aku ya kaya kitab alhamdulillah. Sing bae goblok. Terus pundi wau. Wakot ukut dimalan terkadang dingin akan sapa ingsun. Ba'da masa ilal fasli ing setengahe pira-pira masalahe fasol limuna sabatin krana pepantesan. Dadi nang apa muharrar itu urute pembahasan A, kemudian B, kemudian C. Nah, tapi menurut Imam Nawawi iki lebih munasabah sing C iki cedheke karo A dijokke. Utawa kadang iki nek digawe ngene urutan A B C iki akhirnya teksnya harus panjang. Karena nek dipengarepke iki misalkan tidak harus tinggal gawe wahuna ngono tok misale. Nah, luwih pendek maka akan dikedepankan. Lah iki sama juga. Syekh Zakaria saat meringkas minhaj ini juga seperti itu. Engko nek sampean sinau minhate, lho lebar iki nang minhate ngene kok nang manhate kok gak padha. Nah, iki kan nek ana sing dijokke nek sing di undurke. Ya begitupun nanti ini dibanding karo muharrar juga urutannya kadang berubah. Berarti ini sangat menguasai. Nek tidak menguasai kok mikir setiap teks diringkeske, setiap teks diringkes ngono, aku ya iso. Jadi dari awal bab sampai belakang bab itu sudah
ada semua di otak, kemudian bagaimana saya menyusun dengan ringkas. Dengan ringkas dan bahasa baik. Terus limunasabatin awih tisorin utawa ringkes. Waru bama kodam tulan terkadang dinginaken sapa ingsun faslan ing fasol, bahkan satu fasal langsung dibalik terkadang lil munasabati krana pepantesan. Munasabah dengan fasol di atasnya atau bab di atasnya. Wa arjulan ngarepaken sapa ingsun intam malamun sampurna sapa ingsun intam sampurna. Intam malamun sampurna apa hadal muhtasar iki kilah muhtasar ngarep-ngarep ayakuna ing yen ta ana apa hadal muhtasar ana iku fi makna syarhi ing dalem maknane sarah lil muharrari keduwene muharrar. Saya harapkan setara dengan sarah karena apa? Semua yang ada di muharrar ada di sini dan ada tambahan. Sarah itu kan semua yang asli ada dan tambahan kan. Fa ini karena sak temene ingsun iku la ahdifu ora buang sapa ingsun min saking muharrar sayan ing suwi-wiji minal ahkami kang saking pira-pira hukum aslan kelawan babar blas. Jadi semua yang hukum yang ada di muharrar ada di sini. Begitupun khilafnya wala minal khilafi lan ora buang sapa ingsun ing suwi-wiji saking khilaf yang disampaikan oleh muharrar. Jadi begini, nek awakmu belajar nang istilahul fuqaha ya. Nanti bila Kutubun Nawawi itu istilah, maka al-muqaddam mana? Majmu' atau tahqiq khilaf ya. Nah, kemudian nomor 2 ya nanti nek sing majmu' ya berarti nomor 2 tahqiq, nek sing tahqiq ya majmu'. Nomor 3 apa raudhah atau apa. Ila akhir ini. Minhaj itu nomor agak belakang. Tapi saya baca di sebuah kitab yang menjelaskan istilahul fuqaha itu di sana dikatakan ada liman yaqdiru ngalan nazar. Adapun yang tidak mampu seperti kita maka yang dipakai nomor 1 apa? Minhaj. Jadi ini yang dipakai. Adapun orang yang mampu untuk nazar, nazar seputar ini kajian mazhab benar. Nah, itu nanti urutannya seperti itu. Lah nek sing enggak untuk kelas-kelas kita ya wis kuwi. Pokoke minhaj yang dipakai. Itu gak salah dalam al-madkhal fi kutub Syafi'i itu seperti itu. Terus iki kan buakeh banget, laris banget iki sing nyara yo akeh iki sarae. Enggak, sing nek perpustok liyane ki buakeh. Walau kana lan lamun ana apa khilaf. Walau kana lan senajan ana apa khilaf iku wahian kang apes. Walaupun khilafnya lemah, kalau di muharrar ada tetap saya sampaikan di sini. Ma'ama ada tambahan ma'ama sartane perkara asyar tukang isyarah sapa ingsun ilahi maring ma. Ya di atas tadi sudah. Berupa apa? Minan nafaisi bayane ma minan nafaisi nyatane pira-pira perkara kang edi. Waqat saratu lan teman-teman tumandang sapa ingsun fi jam'i juz'in ing dalam ngumpulaken juz latifin kang lembut ya. Lembut apa kuwi maksudnya kecil lah. Ngala surati sarfi ing atase rupane sarah lidako iki hadal mukhtasari keduwene pira-pira perkara lembute iki kilah mukhtasar. Jadi beliau ngarang iki ya minhaj itu belum selesai sudah ngarang semacam sarahnya minhaj. Yang isinya khusus ini adalah menjelaskan alasan-alasan beliau mengapa di muharrar seperti ini saya ganti seperti ini, mengapa saya bui qaid ini ngono lho. Jadi ngene ya. Orang-orang sing wis ngono kuwi sebenarnya sama dengan kita. Artinya ngene. Awake dhewe nek nggon urusan donya ya, kuwi ya sambil menyelam minum air wis endi sing iso disaut ya. Jadi yang duwe bisnis A, nek sing ngejak bisnis B, yo saut kabeh ngono lho. Nah, ini untuk kelas kita urusan dunia lah. Berarti yo kelasé urusan akhirat ngono. Jadi ngarang minhaj iki mulai dhek lho kok diparingi Allah iki apike digenti iki kemudian dengan alasan ini. Lah iki alasan ini mumpung rung ilang ya ndang ditulis juga ngono lho. Karena ini mungkin akan bermanfaat untuk umat. Lah iki jelas
suatu keuntungan besar sekali kalau kita bisa bermanfaat untuk orang Islam. Nah, ini bagaimana kita berubah seperti itu lho ora kok. Wah, ini untung besar sekali nek bisnis ini sukses iki apa. Jadi kita nomor satu adalah urusan bagaimana kita takwa dan bermanfaat untuk Islam wal muslimin ngono lho. Dadi kok sesakroni barang itu ya berkata mohon maaf terhadap sahabat-sahabat saya, tetangga-tetangga saya karena saya jarang keluar. Mengapa? Saya itu tidak akan keluar rumah kecuali sebelumnya itu saya punya keyakinan saya keluar rumah itu bisa bermanfaat untuk muslimin. Saya tidak keluar rumah. Karena ya wali itu setiap geraknya, setiap detiknya itu pasti suatu pertimbangan syariat. Jadi nek gak enek apa pertimbangan syariat tidak akan dilakukan. Terus nek dhewe kan gawe buku ngono kuwi ndang iki nek dicetak payu laris oleh duit akeh. Ya ora apa-apa lah untuk latihan. Lah mergane ya nek ora enek nepsune ya ora semangat. Tapi ya karo dilatih ben iso apa? Ikhlas. Wa maksudi utawi sejo ingsun bihi kelawan juz'un latif ya, juz'in latif mau jami juz'in latif kita ambil juz'in latif ya. Iku at-tabiyu ngelingaken ngalal hikmati ing atase hikmahe fil muduli ing dalam pindah ngan ngibaratil muharrari saking lafadhe maksudnya ibarat kuwi utawa tetembungane kitab muharrar. Saat saya mengganti lafaz muharrar menjadi yang lain. Wa fi ilhaqi qaidin lan ing dalam apa kuwi nyusulaken utawa apa ilhaq itu yang menambahkan lah membubuhkan. Lan ing dalam nyusulaken utawa apa kuwi mau nambahaken qaid au harfin utawa kalimah nih maksudnya ai harfin apa ai kalimatin ya min itlaqil juz wa iradatil kul au harfin utawa nyusulaken utawa nambahaken kalimah siji au syartin utawa syarat lil mas'alati keduweni masalah wa nahwi dzalik ini nanti saya sampaikan kita ambil yang itu saja wa nahwi dzalika lan sepadane mengkono-mengkono tambih. Ini boleh ditarkib rofa wa nahwu dzalika utawi sepadane mengkono-mengkono tambih wa aksaru dzalika iku minad darurati oleh minad daruriyati. Jadi nang tufah ini wa nahwu dikurung mubtadaun. Dzalika wa huwa at-tambih titik tapi di belakang wa yajuju jarru nahwi wa huwa dzahir. Makanya saya milih yang jar karena di belakang ditulis wahwa zahir. Walaupun pertama itu langsung ditulis mubtada. Nek mubtada ya kuwi aksaru engko dingatofkan. Nah nek iki kok dingatofkan ya wa nahwi dzalik ya berarti mubtada nang aksaru. Paham? Nah, wa nahwi dzalika lan sepadane mengkono-mengkono tambih. Jadi maksud saya terhadap sarah latif tadi adalah tambih ngalal hikmah ila akhirih wa nahwihi. Paham? Nah, wa aksaru dzalika utawi luwe akeh-akeh mengkono-mengkono tambih ila akhirih iku minad daruriyati setengah saking perkara kang kudu tidak bisa ditinggalkan, harus keharusan. Darurat itu tidak bisa ditunda, tidak bisa ditinggalkan. Ngono, iya ta? Dan nek darurat itu ya harus dijalankan. Iya ta? Gawat darurat itu loh masuk ya langsung harus dijalankan, nggak bisa ditunda bahkan. Nah, daruriyate maksudnya apa? Mala manduhata lahu, sesuatu yang tidak bisa ditinggalkan berarti keharusan. Paham? Nah, allati yo, lah ini sebagai bukti loh ditafsiri. Allati itu menafsiri daruriyat itu. Allati yo daruriyat labudda kang ora ana indariku maujud min hasaning allati ya kan keharusan ya. Jadi yang saya lakukan mengganti lafaz atau menambahkan qaid itu adalah suatu keharusan. Artinya tanpa itu yo kurang tepat atau kurang baik. Bon, wa alallahi lan iku ing atase Allah, ini paidai taksis yo aila ghairihi al-karimi kang mulya iktimadi utawi tetanggenan ingsun wa ilaihi lan iku maring Allah la ghairihi tafwidi utawi pasrah ingsun.
wastinadilan sesendenan ingsun wa as'alulan nyuwun sapa ingsun wa as'aluhulan nyuwun sapa ingsun ing Allah annafna ing kemangfangatan bihi kelawan mukhtasar. Aja bingung nek nang tufa iku bihi apa bitaklifi. Kowe ora nuduhi apa kuwi ora nuduhi rujuke bihi bitaklifi kuwi apa kuwi oleh paring manfaat apa bihi kelawan mukhtasar bitaklifi sebab oleh ngarang ingsun ngono lho. Iku dadi kadang bingung dikira iku nuduhi ternyata iku nambah keterangan. Nah ngono lho. Untuk bisa tahu seperti itu tilih nang sarwanine nanti ngono lho. Lah utawa nek sing apa kuwi langsung ndak usah dawa-dawa awakmu gak muni bihi ayil muhtasor di sana ngono lah. Nek awakmu maca tufa ketoke bihine gak nang muhtasor itu enggak seperti itu tilih nang sarwanine ngono lho. Bihi ayil muhtasor bi taklifi ngono kuwi nang apa sarwanine nang tufa langsung bihi bi taklifi kaya hanya itu kembali pada taklif ngono lho. Taklifihi. Jadi pas sinau dipikir artine ngono dadi kita ndak salah saat kita kok bulet gak iso dibandingkan dulu ngono lho. Atau kalau ada hasiahnya ke hasiah dulu. Maring ingsun walisa iril muslimina paring manfaat ki mau to li maring ingsun walisa iril muslimina lan maring sekabiane pira-pira wong kang Islam. Sair itu bisa bermakna jami, bisa bermakna bagi. Bagi itu sekarine ya sisa dari yang telah disebut. Sehingga kalau di sini sair bisa bagi karena telah menyebut satu yaitu dirinya sendiri, tapi kan sifatnya beda ya. Tidak apa kuwi disebutkan secara sharih Muslim dan Muslim yang lainnya ngono lho, tapi lila. Makanya saya pilih sekabiane ae wis. Walaupun ya iso dibawe apa bagi karena telah menyebutkan sebagian ngono lho. Nanti itu ndelok apa urutan siyake. Jadi sair bisa bermakna bagi, paham bagi sekerine bisa bermakna jami sekabiane. Waridwanahu ngatauri nang annafna lan nyuwun sapa ingsun ing ridane Allah, ngridani ngani. Ngene lho. Iki nek arep penak-penakan ngani maring ingsun ngono wis. Lah nek pengen apa ngan itu dibuat mujawazah ya. Sampeyan kok buka soban nanggon ngan itu paidahe mujawazah. Mujawazah itu ada ngan madkur, ada ngan ghairul madkur. Ngene lho, Roma itu sahma nganil kausi. Saya lempar sahem apa panah saya jauhkan 12 melewati apa kaus paham apa jadi busur ya dia kan melewati 12 terus kan ini makna mujawazah melewati 12 paham nah, ini kan 12 saka apa kaus madkur ya nah, terkadang itu mujawazahnya ngan ghairil madkur lah ini ngan ghairil madkur radhiyallahu anhu. Nah, awakmu radhiya muga-muga ngridani sapa Allah Gusti Allah nganhu ando saking sapa ngono kuwi lho malah mendoakan jelek engko malah jauh menjauhkan ridhonya. Nah, ini yang dijauhkan itu bukan ridhonya tapi ghairi mazkur, tidak disebut ya. Jadi radhiya muga-muga ngridani sapa Allah radhiya muga-muga ngedoaken bendu sapa Allah mergo ridho. Lah, nganhu ando saking sapa lah. Yang dijauhkan apa? Bendu. Tidak disebutkan. Paham? Yang disebutkan sebabnya bendu yaitu ridho. Paham? Nah, ini berarti waridwanahu lan apa kuwi? Nek arep di apa kuwi ngane dibuat mujawazah lan waridwanahu lan nyuwun sapa ingsun ing oleh ngedohaken bendu mergo ridho. Ing oleh ngedohaken bendu Allah mergo ridho. Didohaken ngani saking ingsun ngono lho. Iku tiliki nang apa soban itu ada. Apa nang asmuni ne lho, pinggirane soban nanti ya lebih lengkap di soban. Wangan ahibbai ya. Wangan ahibbai lan saking pira-pira kekasih ingsun. Wajami mil muslimina lan saking sekabehane pira-pira wong kang iman amin. Kita bitharati pun kopi ini tumbi apa bimbingan
Iya, jajan ini nambah ya. Nyupi wong ngaji satu rantai dua tombol